Waranggana. Wangganapura ya dasar kepuranya to. Sopo jenengmu? Kowe durung sida ngaku. Oh iya. Aku sopo mau ya? Tuwenggung asaranku. Sopo? Jure aranku. Omongan ora cetha ki. Ora ngerti jenenge kok. Bare takon kowe sapa? Wah, takon karo aku. Iya. Asaranku. Sopo? Iku sapa kowe? Sopo? Saya. Ora cetha, kowe ora cetha, yo ben. Duwe sedya apa dene kowe nyegat lawan aku. Sedya aku bakal goleki sing jeneng Semar Badranaya walah dalah. Nunggal karepmu ngarep kanggo anggonku duwe gawe. Kaki kuwi sumingkira. Sumingkira kok ngarep aku timbang. Tak untapke nyawamu. Asemi. Wani. Senggeli. Senggel ayo. Padiake. Bantul le. Senggel sisan. Padake biye. Wani karo aku apamu sing tak wedeni? Babu apa? Ora minggat saka ngarep aku tebak dadamu kene margane patimu Syalena Prapteng alis. As. Mati aku. Putar. Ya. Ya. Sabato. Halo. Ya. Mati. Biar mati terang aku. Yang